Alhamdulillah, mari nyabrang kari Pitbull. Wes, alhamdulillah. Gawe sih. Sel. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo pinara. Nggih. Waduh, riyoyoan sepuran sing akeh. Oh, padha-padha. Ayo pinara jero. Nggih, Bik, sepuntene sing kathah, Bik. Wah, wonten. Oh, iki enten iki. Sepurane. Padha-padha. Iya. Wis ndak lungguh aku, Mbak. Keburu, Bang. Keliling. Oh, keliling. Mau wis teko lor kali, saiki bagian kidul kali. Troto. Lah iki kan jenenge iki tugasnya aku jaga lor kali mbek kidul kali. Dadi lek ndak dilenceri kan ndak enak to, Mbak. Nah, nggih, nggih. Ya wis matur nuwun, monggo. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ana daya teko. Assalamualaikum. Salam. Aduh sepurane, Mas. Ya wong riyo nggih. Iya. Aduh nglompok kabeh. Ya ayo bacut. Ya matur nuwun, wis. Wah, matur nuwun. Nggih kula mboten pinarak, tasik keliling. Kok keburu teman. Nggih, keliling cek roto. Ngoten matur nuwun, monggo. Nggih monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ono dayo. Kula Mas. Oh, Mbak Gimbal. Nggih. Punten sing kathah, Mas. Nggih, sami-sami. Nggih. Monggo pinarak. Nggih, matur nuwun. Monggo pinarak, Pak. Nggih. Lebu, Pak, kene, Pak. Nggih. Oh, iki nek salim mbek Mbak. Wah, sudah cantik ini. Sini sama ini siapa ini namanya? Waduh. Talita. Oh, Talita. Sama kakaknya siapa? Safira. Oh, Safira yang cantik. Mau lanjut juga kamu? Iya. Iya, sama Tata. Oh, iya. Ini Mbak Gimbal lanjut juga. Oh, iya. Lho, Mbak. Hah? Sepatu kuwi lho lapo digendong ngono kuwi. Gak eno ilang, Mbak, nang kene, Mbak, aman. Oh, ngoten ya, Mas? Iya lah. Aduh, semunten sing kathah, Mas. Dele njaba, Mbak. Nggih. Oh, nuwun sewu. Monggo. Nggih. Pangan jajane, Mbak. Oh, nggih. Kekondian sampean? Wah, keliling saking iku lho, Mas. Teko lor kali, saiki gilirane kidul kali. Oh, ora nyabrang kali, Mbah. Yo mau nyabrang tapi selamat kali ini tempat cilik. Biasanya gede, Mas. Untung wingi gak udan, Mbah. Ya iku Mas diparingi terang. Ya apa maneh Mas, jenenge kampung iki lor kali ambek kidul kali iki tugasku njaga, Mas. Ya tak klenceri kabeh. Terus sida mudik sampean. Insyaallah mudik. Simbok nelpon. Piye jere?
Le, ora mulai to kamu, awakmu jarene. Ya mulai sih, Mbok. Tenang, aku harap mudik. Ngono. Saken Mbah wis tuwek dicambangi. Ya Mas, aku wis suwe ra rono. Ya, iki pancen rencanane tahun iki aku ya wis mudik, Mas. Ngono. Duwe sangu Mbah? Ya embo Mas, ya paling aku ya nunut Mas. Ngono. Iya Mbah, enakno Mbah. Nggih, Ya. nggih, Cek nak tinggal sih ya. Nggih. Aku mlebu sik. nggih. Ayo Cek ikut ya. Enakno Mbah. Nggih, niki. Waduh, Pangan wis. Nggih. Tekno ndak apa. kula tang griya mriki mboten enten jajan, Mas. Oh, sok kan jajan der yo yo. Nggih, namine sakniki kan tasih sepi pendamelan, ngoten. Minum. Nggih. Matur nuwun. Malah keliling dereng enten sing nyukani inuman kula. Mari ngene tenang iki nglanjare. Ya embo wis kaya wis tutuk iki. Oh iya. Sampean pancen sengaja terakhir tak gawe keliling terakhir ngono. Ya hati dalan. Angel Mas, ngombe ngene iki angel. Suwe jumbe. Wah, yo ngelak berarti. Bae ngelak, Nduk. Ngelak bae, Duk. Ngelak bae. Gawa, Mbak. Nggih sampun, matur nuwun. Iki kula beto. Kayak opo, Mbak? Jangan rosokan, kon payu iki to. Payu iki. Nggih kula nuwun pamit, Mas. Matur nuwun. Iya, sami-sami. Aku ya gak iso nyangoni yo. Nggih. Yo paling isone iki tak gawani jajan zaman yo. Oh, nggih, matur nuwun, Mbak. Purun. Gelem, Mbak. Saya tak golekno kresek Oh, ya. wonten kula beto. Wonten. Kok duwe kresek, Mbak? Oh, wonten pun kemriko kula beto pun. Oh, ngono. Nggih, kula beto matur Wis nuwun. hati. Nggih, dengan selamat sampean Nggih. selamat, panjang Nggih. umur rezeki lancar. Amin. Nggih, matur nuwun. Ayo, Adik. Nduk. Salim, Adik. Adik salim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Mas, sepurane sing akeh. Sepurane sing akeh riyoyo, wong riyoyo. Kalile. Ayo li, sepurane. Sepurane, Mbak. Waduh yang cantik. Lancar. Mas, Lahir batin, Mbak. Wah, alhamdulillah podo-podo. Podo-podo. Mari sehat kabeh. Amin. Lahir, Mas. Lanjut, Is. Iya, matur nuwun. Nggih. Sukses. Wah, melancar mari kabeh. Halo. Assalamualaikum, Mbok. Iya, aku balik. Aku teh mudik. Ya iki aku mudik, Mbok. Ya mbok iki sih sangune sik golek. Iya, aku wis nglencer nang tangga-tangga kene. Lor kali karo kidul kali wis tak lenceri kabeh, Mbok. Aku mesti mudik, mbok esuk mbemben. Ya gak ana sing nyangoni, Mbok. Wong-wong lho kabeh nggon nyangoni aku, kemalahe ya kate tak gawe oleh-oleh. Ya mbok jarene oh, sembora wis, Mbok. Gak ana sing nyangoni. Iya, jarene wong-wong iku lho saiki beras larang. Wis ngono ae, Mbok. Assalamualaikum.